ora bisa nyuling, bisa nyawang, ora bisa nyanting, bisa nyawang, ora bisa nyanting. Campo alas, campone kuning, wis lawas ketemu maning, wis lawas ketemu maning. Sesiwur orang ngerti yen anak udan lagi becik ngaku sedulur wis lawas ora kemutan wis lawas ora kemutan awan-awan awan-awan mendut tergiling kandal sisi Jing hok kayaknya urang dia hayang sebeh sok diulinan ku bujang nuliwat tadi nuliwat nanti geus balik mana lila gening sok kadagoan seure lain gening sok jambe lain sama yang buah dalima sama yang buah dalima Ayo kutil. Kajami marek dona
sumeplak kanya nyerian kakek sumeplak mah kanya nyerian tapi tingkat 7 bulan kokosan bantun diwan asa sabulan ngantosan mah ngantosan panutan sumpi orang ngasih awi ngantosan panutan sumpi ngantosan mah panutan sumpi orang ngasih pangayaman semanuk mari gidei tek mulang kamu melangang soki gisma tepang deui caura jaturan jantung jadikan sahoya bae jadikan mah sahoya bae taya bagja taya untung jadikan baraya bae taya bagja taya untung jadikan mah baraya bae dan anu mulia tang tuloba gogodana tapi niat kedah keba nak kudu hebat nyadire mah nyadire masing cari acing masing emot terang peti ide godhong radingan duwe bodo kanggo sandingan duwe bodo kanggo tandingan janur gunung sakulon banjar patroman katingarin wong seneng ora kelalen Yesus kali gedung jero banyu milir menungso tenak ide bular baleran ke kayu cepane ada pengaran kapanane kapanane katamu pada dewekan besok sekali gedung jero banyune milih menang sote atine mah baleran bisa gampang ora bisa nyuling ora bisa nyawa ora bisa nyanding jambu alas jambune kuning awis lawas mah ketemu maning jambu alas abale mana wis lawas mah kula kedana ali-ali lamakane ojo lali karo kancane gulali gulader payu sampean wangsul kulone melu bisa gampang ora bisa nyulik bisa nyawang ora bisa nyanding ali-ali ojo lali karo kancane jambu alas jambune kuning wis lawas mah
ketemu maning awis lawas ketemu maning ali-ali ilang matane aja lali karo kancane cambuk alas cambone kuning awis lawas mah ketemu maning ireng-ireng camparane apa cairang sapa arane awan-awan di mega mendung renggiling kadesi sike teka nyawa ora teka nunduk kelingan kebetikane kelingan kebetikane jamu alas palimanan wis lawas kula kedanan Allah yo mas wis lawas kula kedanan jeneng ora gunung sekulon banjar patroma kadingare wong bagus jasik dekane turi rawa kulintang kembang kuyanti kurang dangan galeti sing eman maning wakul kayu japone wadah pengaron kapanane ketemu pada dewekan bisa sekali keduk jero banyune milih menang seten atine bawar malera kambo alas sabune kuning wis lawas ketemu maning kambo alas palimanan wis lawas kula kedanan ireng-ireng camparane bocah ireng sapa arane malung langka daginge sing ditulung langka ilinge ali-ali lampatane aja lali karo kancane tekane jambu alas jambone kuning wis lawas mah ketemu maning ali-ali ilang matane aja lali karo kancane balung-balung langka daginge sing ditulung langka eli ali-ali lang matane aja lali karo kancane jamu alas jambone kuning wis lawas mah ketemu maning jamu alas palimanan wis lawas kula
samparane maca ireng sapa arane Yesus kali kedung jero banyune milin kedung jero banyune milin menang soten atine bulan pangeran awan si mega mendung awan si mega mendung rengiling kata sisike teka nyawa ora teka nunduk kelingan kebencikane janur gunung sekulon Banjar Patroman sekulon Banjar Patroman kedingaren wong bagus jasik dokane ali-ali lamatane aja lali karo koncene ser nandur jae apa maning nandur jae ninggal lengan ahe ngono bae kok delengan ngono bae mang ade yo delengan awan-awan si mega mendung trenggiling kandel sisike trenggiling kandel sisike tega nyawang ora tega mundung jos ser kula wedi maring rapine kula wedi maring rapine Yesus kali kedung jero banyune milih menang soten atine bulan paleran menang soten atine bulan paleran sampun mas